1, 2, 3, 4 English speaking i all sanse iku Mandarin. In 23 4 Holland spreken nek tong 2 3 4 engkok ngocak Madura. Asik. Siji loro telu papat limo sak teruse basane wong wot garu. Alah. Jos, jos. Oh. Panase ra kaya ngene ya wis katon bentere suryane. Sakrinane sak wong ine mung ngrasake panase kaya ngene. Larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan. Angin silir karuan lakone wus larang udan temon. Yen awan golek yop-yopan ora betah awane panas tenan. Tandur-tandur kekuningan sakone wus larang udan temenan. Hey! Dewi Jayanto. Panase kok kaya ngene ya wis katon bentere suryane. Sarinane sak wong ine mung ngrasake panase kaya ngene. Larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan. Angin silir ra karuan katone wus larang udan temenan. Yen awan golek yop-yopan ora betah hawane panas tenan. Tandur-tandur kekuningan katone wus larang udan temenan. Yop-yopan ora betah hawane panas tenan. Tandur-tandur kekuningan katone wus larang udan temenan. Mas Kriting duwe bojo lemu, bolak-balik dibanting. Pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula kula. Peranan wanita dulur perlu peningkatan supaya cukup gak kego rangan. Cukup sandang pangan omah lan panggonan uga iso cukup syarat kesehatan. Sebagai wanita pendamping suami ngatur rumah tangga luwih gati. Mula duwe anak kudu diwatesi supaya iso nyekolahno sampai perguruan tinggi. Sing nomer siji mendampingi suami tumrape kabeh para kaum putri kanthi rasa tresna sejati iku kewajiban sebagai istri. Sing nomer loro ngatur kelahiran aja sampe kliwat teko ukuran, kudu dicocokno karo penghasilan. Senadyan anak loro pokok cukup pendidikan, mendidik putra putri sing nomer telu dewolang pinter jo sampe kliru. Semangat belajare kudu terus dipacu, iku sing diayahi dene kaum ibu. Ayo Mas. Sekali lagi. Jos. Ngene tok iki nek gawe bayar sepeda. Gak kau menit tagihan dredeg ae. Ayo Mas, wis bengki. Kalem-kalem ae. Genah-genah pokoke pernah. Alon-alon watone kelakon. Kesusu-susu sapa sing disusoni. Kali cilik banyune banter, nek kali gedhe mari kebanjiran. Aku sik cilik diwulang pinter, bareng wis gedhe dadak rabian. Rabi siji sik rumangsa kurang, aku rabi loro malah kebeneran, sebab bojoku seneng golek penggawean. Aku cuma nono turu lan mangan. Bojo loro sik kurang ae, delok arek saiki ci ayu ayune. Rabi loro enteng sanggane, ngono iku pinter nyambut gawe. Bojo loro sik rumangsa kurang, sebab bojoku seneng guyonan, nuju gegeran ngajak semayanan. Aku ditawur dicemplungno juglang, enak kopah-kopah ngono. Jenang selo ngapuranta bile lepat nyuwun sapa. Nek ditinggal awe-awe Putih Wijaya ibu rane. Koncone akeh. Nang Jombang kampunge Sengon, lemah geneng akeh wedine, cocok gak sambang nek kirim ingon, nek gak seneng apa mestine. Ali-ali tinumpang kasur, ngiling ngono larang regane, aja lali pahlawan sing ailing ngono perjuangane. Iki ana arek gak patek ganteng, kulitane ya rada ireng, oleh joget sampe metenteng, tibake pancen tau gendeng. Dong tak tok ting tok dung dong dong ne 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 nane ning ting tong tak tong ting tong tu nang teng nang ting nang ne nong ting trung tung dak dak tu ning cinta oleh saweran. Kok niku lho kate lapo kok niku? Lapo? Wong tabuhane wis entek kok sik joget ae. Lah sing mbadhok tabuhan ya sapa? Lho, gamelane kula wis leren wis mandeg. Ket mang ya leren ya mandeg panjamu remok ancene. Lho wong panjamu ono remok sing nabuh aku ket sore adane kok ono remok. Lah panjamune gak remok lah, gak ndopro. Lho kok mlaku. Kon gak ono panjak apa iso nyambut gawe kon? Ya iso. Lho nyambut gawe apa? Lho sembarang aku keruk pasir ya iso. Alah, wong kon nek gak kluget-kluget ngene iki ya gak oleh duwe. Jare sapa? Ya jareku lho. Alah jaremu. Wong aku masih gak kluget-kluget iso oleh duwe. Lah, kok iso kon masih gak kluget-kluget masih gak nyambut gawe nang nggone ludruk kene iki kok iso oleh duwe? Oleh duwe teko ndi kon? Ngemis. Aduh, Mbok. Ya bener ae cocok ambek praene. Lah tumon kon ngemis ngene. Lah ngemis apa? 11 Mas. Oh, persis kon, Tet. Ah, rumasamu aku ngene iki lapo? Kejoget. Gendeng nggawa garu didole joget wong kene ngerti gendeng. Lah. Oh, nandak paling nandak. Nandak lah lapo ya nek mang tayub. Oh. Duduk ya? Gak. Oh. Beso lek. Beso iku kuno wonge wis entek. Lah kok kluget-kluget ngene iku lapo? Ndelek dhuwit jagane arisan menesuk jare. Wong kon duwe utang kok mbok omong-omong nang karo wong wot garu lho. Lah lha apa? Rumangsamu wis kebeneren ta? Lho, ancene lho wong kene iki wis umum nek nang Mekar. Wong kene iki umum duwe utang Mekar kabeh. Wong kene iki nek prasaku gak duwe utang Mekar, Tet, wong kene prasaku. Jaremu saiki duwe utang Mekar meneh iku. Saiki guyuku kepeksa. Lho, kok iso kepeksa? Lah meneh apa lak nretek nang ponakane gak ana dhuwit, jagane mbena. Nggih ta. Nggih ta, Bu. Mekar. Sing Mekar guru dibalekno mben syariah. Alah lho. Syariah ya. Iya. Lah nek Rebo Nah iya, Rebo iku syariah. Arek Kemis. Kemis iku ya mingkem. Kok iso mingkem iki lho, gak oleh dhuwit ta. Lah napa lho, Bang, Kemis iku gak ono. Gak ono ya. Gak ono Senin, Selasa, Rebo. Ajen aku gak tau utang ya, makane gak ero. Ya mesti ae. Wong urip nek gak duwe utang, masalah nyambut gawe kurang akas. Kok iso kurang akas sih lho? Lho iya nek duwe utang jagane meneh gak ono gopo kerja. Lho gak, masih aku yo nyambut gawe yo bergas. Ha. Nyambut gawe roso. Kayak apa? Ini tak gawe mangan, tak gawe saben dina sih. Ndelek dhuwit. Ndelek dhuwit. Lah iya. Iya tak gawe mangan. Masih aku kerja yo ndelek dhuwit. Kok gawe apa? Lho, digawe nyaur mekar jare bojoku ngono. Oh, pungkasane kon niku utang curhat nang wong-wong kene cek disauri ngono ta. Wis ngomong. Wong kene iki nuwun sewu. Lho, ya gak ono nek 1000 nek 2000 ya ono. Nek dina Senin wong lanang-lanang kene ndase padha puyengen. Lah kok iso iki lho? Kok wong lanang-lanang nek dina apa? Senin. Sirahe ngelu, sirahe puyeng. Sirahe puyeng. Lah kok iso? Mergane apa? Lah sing wedok njaluk dhuwit gawe bayar mekar iku ya apa? Selasa iku. Iya. Iya. Ya apa lek njaluk, Dat? Pak, duwike. Kae apa sih mbokmu? Wah. Karo Selasa gawe bayar mekar dikeke palek, gawe nyaur palek. Iku nek Selasa. Iku nek Selasa. Lah sing mek cemu-cemu. Mek cemu-cemu tok. Iya. Lah sing Rebo. Lah nek Rebo iku akeh wong lanang-lanang kene kena stroke kono. Lho kok iso sampe kena stroke iki lho? Dina Rebo. Dina Rebo wong wegar iku nek njaluk sing lanang nek dina Rebo nyenggrok. Lho nyenggrok ya apa, Det? Pak, aduh. Lah apa sih, Bu? Duwe. Lho kok kasar temen, Det? Lho, dina Rebo iku gak kena disemayani. Oh, gak kena disemayani ya. Sing lanang jawabe lho gak banter. Ya apa ya? Wis entek gak ana duwe. Kok iso persis wong setruk temen kon. Iki bengi Bu Dewi Jaya main nggo Kampung Wetgaru. Kampung Wetgaru, desane Pucuk. Desane Pucuk mangkane dukur dhewe. Iya metit. Metit. Jenenge Pucuk. Aku menek. Ora bangsamu kon niku. Wis aja kakeh ngomong. Lah iya terus. Warga Wetgaru ketara kabeh saek-saeka praya. Bebarengan bangun desa. Iya, iki berkat pamonge. Oh, berkat pamonge. Termasuk Pak Polo, ya Pak Lurah. Bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya apa, Det? Armstrong leadership. Artine seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Oh. Kon kok pinter, Det. Aku mangapalno 2 minggu dadi. Tak pikir kon yo ro bukan sade kapal. Makane tak lem iki Pak Polo kene ambek penduduk iku selalu ngayomi. Dasare ganteng berbudi bawa leksana. Iya, Pak Lurah yo ngono. Pak Lurahe. Ah, iki nek nggo kampung kene khusus lho ya. Wong kampung kene. Pak Polo nek wargane khusus duwe utang mekar langsung krungu Pak Polo diparani. Lho, disauri ta? Didugang kok dadake. Be disauri ta. Malah gendeng isini-sini. Ro rakyate utang ben disauri ta terus ditukang. Empun kuwatir. Pak Polo wau empun matur kula. Ya apa? Abah iki. Oh iya. Kandhanono wargaku nek duwe utang kene aja kuwatir, kabeh disauri Pak Polo. Disauri Pak Polo kabeh. Iya. Kon kok sampe kenal Pak Polo iki lho? Lho ya apa sih kanca iki? Kancamu plek kentel. Lah kepedhelek kepethuk kok suru kok kandhani. Lah apa nang gone suruh Pak Polo nang gone suruh? Ndelek sapi jagane kurban. Kurban sik tangeh kok ndelek sapi. Iya, digedhekno. Lah nek Pak Lurahe beda. Oh, Pak Lurahe iki Pak Lurahe. Sangkatan mbek aku. Sak lho kok iso sangkatan mbek awakmu? Lah. Aku kuliah dadi situ. Kapan kon kuliah? Kok sampe gembul Pak Lurah iku lho? Anane aku kenal Pak Lurah. Pak Lurah iki dadi lurah iki. Beda manajemen. Oh, beda manajemen. Nek Pak Lurah? Pak Lurah njukuk manajemen karo administrasi. Administrasi iku jurusane. Pak Lurah. Lah aku beda jurusan. Lah kon ngapik jurusan endi? Aku njukuk jurusan dawar Balong Panggang. Gak ngono yo aja guyu yo. Gak ngono kon iku supire bis ta kon iku. Temen njukuk jurusan hukum ta opo ngono lho. Teko dok dikeki mangan. Dikeki mangan, enak-enak mangane. Mele-mele prasmanan. Ono jangan ledek. Aduh. Jangan ledek ku jangan sing ya apa? Sing pedes iku lho. Sing ana tewele ana ikune ta? Iya. Ku jangan lodeh. Jangan lodeh. Tewele kurang mateng aku mari mangan potongku sebawah. Mulane kok rada alot iku mau. Tapi gak, tapi enak kok, enak. Iwake ana iwak banteng. Kok iso iwak banteng sing apa iku? Sing teko tambah deres. Bandeng goblok. Apa? Bandeng. Bandeng tak banteng. Wis iwak banteng ku lho. Mari Nyundang ngono, iwak leli. Iwak leli apa sih? Sing ana patile lho. Sing ana sungute iku. Iya. Lele. Lho tapi ku lele. Apa yuk? Lele ku sing gedhe nek cilik leli. Ana sing cilik bungkasane. Ya, kok tak kandhani. Sakjane aku kepethuk awakmu iku mau mangkel. Lah lah, apa sing mangkel kepethuk kancane kudune kan seneng bahagia. Kok iso mangkel? Kepethuk awakmu Kepethuk nang ndi? kon ngajak nang omah. Iya. Aku kok lolono jare aku goblok. Lho dasar kepara nyata, Dan. Aku gak roles. Iya lho. Bengi iki tak buktekno nek pinter aku timbang awakmu. Ah lah lah, Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Tak takoni jawaben ya. Lho iya. Kon kate mbadhai aku. Iya. Silakan. Dasare. Apa sebabe wong wedok-wedok iku nontok kok kudungan, sing lanang-lanang kok kuplukan. Cekne sopan. Ah, kurang sopan mbokmu sing bungkuk kok liwat. Oh, iki menandakan wong kene iki muslimin lan muslimat. Alah mustajab ya gak apa-apa. Lho. Katok ampun garo. Apa sebabe wong wedok-wedok nek nontok ludruk gawe godhong nek wong lanang kok gawe kopiak utawa kupluk? Mergo ndase korengen. Aduh. Kon kok sampe nginceng teko koreng-koreng iki lho. Aku sing metane lho. Badia. 1-0. Lah badan blakrak, badan sing temen sing nyes ngono lho. Temen ah. Iya. Nggo tengah alas. Iya. Putih cilik blenduk apa? Kinjeng. Kinjeng, kinjeng ya soklat. Semut. Semut ireng cilik. Merutu. Merutu tambah gak sepira ketok. Keranggang. Keranggang nyokot kakekmu kuno ah. Katok gak roh, ampun. Apa badamu mang? Cilik, putih munduk nggo tengah alas. Apa iku, Det? Wakaji camping. Lho. Kok iso wakaji camping sampe tutut alas-alas iki lho. Lho ancene saenake sih. Liyane PT apa ndase nggo buri? Oh, PT Wale. PT Wale ku lare. Oh, PT Babon. PT Babon iku wedok ta? PT Horen. PT Horen tak dibeleh. Katok karo. PT apa sing apa, Mang? Ndase nggo mburi. Ndase nduk mburi ayo. PT dikempit gawa nang pasar. Oh iya ya. Yo apa peno gak nempel PT? Iya ya. Kok pinter kon timbangane aku. Kon ro laut. Roh. Apa sebabe banyu laut kok asin? Oh, iku ancene filosofine banyu laut iku ya asin, Det. Kemlitik filosofi. Lho, pancen banyu laut nek iku ya asin, Det. Ah, kok tau jegur. Katok karo. Apa sebabe banyu laut kok asin, Det? Mergo didilat. Lah nek gak didilat, iku ya gak asin goblok. Aku mau pinter, kok kene kok goblok aku. Sak gembul aku lho goblok. Padha kuculuke bukasane. Situngkas. Situngkas terakhir. Kon ro PT? Ya ngerti ta. Teleke PT jenenge apa? Lantung. Teleke PT apa sing gak mambu? Oh, teleke PT sing garing. Ah, garing ambune ya ngaluk-ngaluk. Teleke PT sing teles. Teleke PT sing teles nek kok ambu tambah sengak. Oh, iki paling sing mamel, sing mamel. Sing mamel iku ancene kok ica-ica. Ampun garuh. Ampun garuh. Teleke PT apa sing gak mambu, Det? Teleke PT dipoto. Lho. Ya mesti nek digambar nek diambu ya gak ambu. Teleke PT dipoto ya gak mambu. Gantian. Lho, saiki kon tak badhae kon. Kon kudu iso njawab. Gak iso njawab kemplang boto wong kene kon. Sak karepmu. Nah iku mengenai badan-badan wis umum. Iya. Saiki mengenai singkatan. Iso kon. Sembarang. Temen kon. Iya. Saiki nek P1 apa, Det? Dilarang parkir. Ono maceme loro. Iya iya. Apa iku? P sing nomor loro. P sing nomor 1 dilarang parkir. Iya. Sing nomor loro iwak P. Iya iya. Ya, nek sing biasane mangan iwak P lho. Iya iki sing arep goyo. Masih sengak ya enak. Mang. Iya. Koyo wong gak duwe utang. Nek P jajar loro. Aja kate takon P jajar loro. Lho, mesisan nek takon aku sing akeh. Lho temen akon? Iya. Temen kon? Iya. Iki P jajar 10 apa, Det? P jajar 10. Iya. Pemuda-pemudi paling penting, pacar-pacaran, pecicil-pecicilan, petakol-petakolan. Aduh. Ono petakol-petakolane barang. Lho jenenge pacaran lho. Iya iya iya. Ah, paling yo mek iku tok kon. Sak karepmu liya. Saiki nek K1 apa, Det? Kathok. Lho. K1 K1. Kathok. Lho kok iso katok iki lho? Takonono kalau nek kasiji ya katok, katok tunggale. Oh iya ya. Nek kaloro. Katok kolor. Oh. Ono tambahan iki kolor. Saiki nek kajejer 10 apa, Det? Jejer 10. Katok kolor kombor komprang kanggo kerja kantor kecantol kawat kewer-kewer. Aduh, mbok ono kewer-kewere barang sih. Ya mesti ae. Wong kono iku Ancene sembarang iku ya gak usah adu kepinteran. Sembarang nek gak dipelajari gak iso, Det. Ayo sing rukun ambek kanca, contone warga Kaya wong warga Garu kene kabeh. Iku rukun kabeh. Mulane gak usah benteng ceweng, kepethuk kancane kudu sing rukun, sing kompak. Mangula lah mangula. Kate nang ndi iki? Lah iya. Lho, gopo mule. Lho, iki kate nang ndi gembruduk-gembruduk iki? Kaya wong demo. Mulai pegel turu aku. Kaya wong kate demo. Oke, siap. Terima kasih. Terima kasih. Wong urip iku meneh iku nyambut gawe. Iya, ana kepentingane meneh bek menawa nyambut gawe. Wong nyambut gawe iku gawe refreshing nonton lodro. Gawe refreshing ngene iki gawe nonton hiburan ngono lho. Iya, nek ana mule ancene kebutuhane akeh. Contone kaya wong iki lho bendina nonton ae. Kok mesti dikon nangis ae. Wonge turu. Wonge turu mangulo ta ancene. Tapi gak apa-apa. Apa? Assalamualaikum. Danyange wot garu muncul. Wong soge. Oh iya. Wong soge. Ya iki jenenge Jita. Sapa jenenge? Oh, diganti ya. Oh, diganti kakekmu. Wong soge. Napa? Wong soge, wong soge. Sak desa iki paling soge dhewe. Paling soge. Aku sembarang duwe. Sembarang duwe. Apa ae, Ji? PT. PT. Banyak. Banyak. Ndok. Nah. Gak urune kok unggas-unggas tok kene sing duwe. Jenenge wong soge. Jenenge wong soge saenakku lho. Motor Innova. Innova. Motor Innova. Duwe. Sing mbok parkir wingi Pajero ya, Ji. Ah, Pajero. Iya. Sing nang nggone kono iku wingi. Nah, Avanza. Avanza. Lho iya. Gledekan. Asu. Oh. Pendosa barang kok lak duwe ya. Lho, aku saiki ora duwe pendosa. Saiki jaman-jaman maju. Jaman maju. Wong mati saiki gak usah dipikul. Lho, kok gak usah dipikul? Lho. Ono alate dhewe. Ono carane dhewe. Ono carane, ono tipe. Motor cilik langsung diremot. Tret, mlaku dhewe. Langsung duduk kuburan. Heeh. Lah terus kubure ambek sapa, Ji? Karo awakmu dhewe. Kok jare kok dibukakno bapak. Kon man teko ndi, Ji? Hah? Teko ndi? Lho, lah wong aku jae ning pasar kota besar. Mbok percuk Mas. Nang kota besar. Nang kota besar aku jane. Oh, kon nganti nang kota besar ya? Iya. Dasar pancene kon sogeh temenan. Kok sandang penganggomu jas-jasan. Lah iki kok atik nggawa ono ngene-ngene bareng. Lah iki kenakalan remaja. Kok ono kenakalan remaja. Saiki. Nek sakniki apa? Kenalakan orang tua. Ono kenakalan orang tua barang sih, Ci. Kenakalan ya remaja sih. Iya. Aku kok wajar percaya ngene iki. Ya, wong sugih mlaku sak mlaku wis saenake dhewe. Wis saenake dhewe. Gak enek sing ngelokno gak enek. Iya, percaya. Sopo wani ngelokno? Iya, kon pancen disegani karo wong kampung. Gak ono, heeh. Pancen wong sugih kon. Lapo, Det? Anggrek diwalik. Lapo? Mang burine enek. Sing ping 3 nyonyor. Ngomong kon. Ya apa? Ora ero iki. Banyu. Katoy. Melari tok iki. Melari apa? Alah kasep. Gak utang duit ta kon. Iya. Iya sik tak lakon kok ora aku jange utang duit iki lho. Apa kon wis mebak? Sampai mambu bareng. Iya Ji temenan. Aku kate butuh duit. Butuh duit. Ngopo ketemu awakmu kok jare duitmu akeh. Oh jelas aku mari panen. Panen apa? Lah panen rawe. Mulane kon keroken kabeh gembul kon iki mau. Temenan Ji, aku jange utang duit nang awakmu Ji. Iya. Yo kakake 5 juta ngene lho Ji. Cukup. Yo Nek gak ono tambahno maneh. 10 juta ngono gak apa-apa wis. 10 juta wis. 10 juta. Iya 10 juta. Cukup. Iku kanggo anakmu. Karo bojomu. Oh iya. Lah, bapakmu. Oh iya durung bapakku e. Wis 15 juta wis 15 juta teka-teka. Cukup? Ya wis 15 juta e. Cukup. Ya cukup 15 juta. Aku ya padha ambek Arisae. Wis 15 juta. 15 juta. 15 juta. Iya. Berarti 30. 30. Nang obang. Lho. Iso nang bank. Aku utang awakmu. Iya kan ini kan nang bank. Aku iku utang peno, Eh ngono lho, aku utang awakmu Ji. Kok kei tagak ngono lho. Awakmu duwe sertifikat ta kali? Ya ono, duwe. Eh nang obang. Iki lak 30 juta akeh. Oleh endi aku? amale gadekno sertifikat iki. Wis ngene. Utang nang awakmu ae, Ji. Wis ngene. Gampang nyaure. Awakmu gak usah utang. Oh, karepmu. Lah maksudno ya Tak kei. Alhamdulillah. Lho yo kene lho wong soge. Iya, Wong soge gak koyo taji blater kiwer-kiwer. Siji nek biyen. Iya. Sik gurung ono saiki wis duwe ambek kanca eling. Ambek kanca loman. Biyen gak duwe karo awakmu. Iya. Lah saiki aku soge. Eling aku eling kontet. Iya matur suwun. Ji. Yo. Awas, Det. Iki sampean kei tok ta yen. Tak kei tok. Kon utang apa kok ge nyaur? Iya. Iya. Semoga utang ya semoyo saonoe. Iya. Wis ah. Iya, matur nuwun ya Ji ya. Nuwun wong loro. Iya. Terus? Aja sampe geger. Ya terus. Nek geger, wah, aku ki wis perasaan kacau iki, kacau. Iki gak oleh dibuka nang gone kene gak oleh ya. Gak oleh. Oh, ngenteni awakmu ngali dhisik. Aku adoh buka-buka. Oh, ngono. Ngono aja. Matur suwun Ji. Matur sembah. Ya. Ya apa? Oh, ngene iki lho. Sawangane ngono. Luman, elek-elek taji saiki ku gendeng. Lho, mosok gendeng, Det. Lha apa? Lah apa kono gendeng? Sing ngelokno gendeng sapa? Lah ngomong taji saiki wis siji. Saiki ku ganteng. Wah yo ngono. Ganteng, Ji. Temen ta? Ora bandeng. Kacau iki. Ngono ana gendeng. Iku ngono kaya gendruwo ngono. Taji kaya gendruwo sawangane ngono. Otrok. Gak Aku ditutup nang ngene tau wemen. Iya. Wong blater gak kaya taji. Iya. Kok kuwatir. Kok kuwatir. Ayo cepet. Ji. Kon gak keliru ta iki. Ayo nang didum. Utang 30 juta lah kok 2000. Kowe nang didum kene lho. Didum apane? Apa duwe mek seteng ngene kok didum. Wis, masa tak tinggalno oleh ndelok yu Satinah iku mah lho kok. Yakin solikin. Lha iki lho mek 2000, Det. Mek dikeki 2000 ambek taji iki mau. Rek, ngono kok korupsi. Aku bolokno korupsi iku lho. Yu Satinah iki mang mek 2000 ta. Lho, ku lho saksine. Saksine peno lho mek 2000. Oh, wadang. Aku gak korupsi, Det, aja dikeki mek 2000. Lho, karo tunggale. Lho. Dadi temen mek 2000. Iya. Wacut taji rek. Termasuk awak dhewe iki dihina. Api ya bothok. Iya. Termasuk awak dhewe dinyek, Det. Ya iya, ngutang duit 30 juta kok wis dikai ngene lho. Tapi gampang. Kok iso gampang? Wong urip iku sapa sing gawe kapitunaning liyan, iku ana balesan. Oh, ana walate. Lah, engko ya apa carane awak dhewe iso antaji? Oh, gampang. Jok kuwatir. Wes, gampang apa jare aku. Tanganmu lho. Ngapa? Makanan rakyat. Lho iki lho jake diapakno. Lho. Kate kok apakno kon niku? Lho. Lah ngono nek kok iso teko-teko kerah iki. Lho. Sik ta. Iki mang lho. Alah. Kok iso padha menyanyine iki lho. Karo kawitane marot ndoprok ambek ndorak iki lho. Tak takonono, tak takonono. Tak arek ngene iki miro ya regane. Ora kok nyang. Tak takonane, tak takonane. Takonono. Gak ngono Nis. Lapo sih, Mbak? Dek, Mbak. Mbak. Mbak ta, Mbak? Tante. Heh? Terus tante jenenge tante. Gak pantes celuk Mbak. Gak pantes celuk tante ya? Iya. Oh, celuk Mbak ya. Cak ngene lho, Cak. Iya, Dik. Lapo, Dik? Ono apa, Dik? Tangane. Aku malah merangsang aku. Lambemu lho. Ono merangsang aku senambu. Tak gawe reksona tapi ya. Kaya kroso. Cak ngene lho, Cak. Lapo sih lapo? Aku rene ku mang. Dik, jak penok sampean mlayu-mlayu ku lho ono apa? Hmm. Oh, iso mlayu-mlayu. Nek kene. Aku kate dirapekno mbokku, Cak. Lho. Aku mau, Cak. Lho, gelem mau dirabi ku enak ta lho. Aku gak arep wonge tuwek, elek, merongos pisan. Aku mau, Cak. Masih wonge tuwek elek merongos. Iku nek ngambunge enak guru kena pipine, kena untune. Tolong kok, Cak. Dak. Gak apa-apa dirabi gelem ambek wong tuwek dilukas matek donyane peken. Mau, Cak, gak kolu aku, Cak. Lho kok iso gak kolu iki lho. Gak kolu. Kolu-kolu nang kok suwe-suwe lak. Kolu-kolu no, betah-betah ambek merem ngono ae lho. Lah terus sampean rene kok mlayu-mlayu ambek nangis terus apa ngono lho karepku. Tolong kok, Cak, kate minggat, Cak. Heh? Dia kos-kosan aku. Oh. Wis. Nang omah nulis Aku telu tak ngono. melok sampean ya, Mak, Cak. Kon kate melok aku, Dik. Iya, Cak. Melok nang ndi? Mulih nang omahku. Nang omahku, Cak. Oh, mandi wong omahku wis tak dol. Aku tak melok sampean ya. Eh, melok kundet. Tet. Melok awakmu lho. Gak Aku gak tak melok sampean ya, Cak Kentut. kentut kabehmu. Iku kundet jadi kayak kundet mencret yo iki. Ngono. Oh, aja kayak ngono ta. Pinter banyol bukan tadi. Ya kokonan e. Aku iki duduk gak gelem. Apa maneh sampean ketok ayu. Cuma lak dhewe iso omahku gak sepiro gedhe kamare siji. Lah aku ambek bojoku nek butuh tok nek gak butuh aku nggo pawon e. Terus piye lho, Cak? Aku, Cak, tulungan kok. aku, Wis. Cak. Kon tulung ngono Wis. sakno. Ngene Tulung ngono ae sakno. ya. Aku sakno. Iku mang ta. Iya. Ngono ah. Heeh. Nek ancene sampean temen-temen ndelek ngengeran utawa pitulungan. Wis ngene ae. Ya apa Dad? Taji. Iya. Iya. Oh iya. Oke. Ndi, Cak? Sampean tak duduno nang omahe kancaku. Ndi ku? Jenenge Taji. Lah, Taji. jenenge Wonge sugih gak duwe bojo. Iki gak duwe bojo. Nggo omahe kono buruwe. Nah, Dadi engko rono enak. Enak. Iya. Iki ngaloro Halo. ngetan titik. Setan titik. Nggo pojokan omah ana tingkat tete soklat. Nah, Tete soklat. iya. Cak iku ya kantor polisi. Heh? Kantor polisi. Kon yo kantor polisi mbok dudukno wong. Iki lho lurus ya. Ya. Embang iki lurus, menggok rene ya. Menggok moro loro. Tuk, iki lho nang gone kuno. Cete ireng iki lho. Oh, wis umum. Iku krobongane lodruk bunganyane. Kon kadang ono sing temen tatet kon yo Omah ngono. pojok Nah, omah pojokan. tingkat telu cete ijo. Ono wite klopo wohe loro glantong ya iku. Cete Ya iku ijo, omahe. cete ijo. Ya. Omahe Cak ya. Heeh. Lah, ojo lali. Ora amel. Heh? Iku ora amel. Gak ngono sing sampean niku polsek Koramil kok apal ya apa Kok sih? iso hafal ambek Koramil barang. Ngene kok lali sih, Cak. Lah apa? Aku karo iki kok bengi-bengi ku kecakup. Cek eling kecakup ambek aku. Wis iki tek rono takon jenenge Taji. Taji. Didudukno Didudukno wong ngono. Tapi aja lali. Ana wong wedok siji nang kene kono. Iku mono pembantune buruwe. Heeh. Wong iku ndek boro. Soge. Nang Boro ya, Cak. Iya. Dijaluk Wong iku duda tapi ndek pembantu. Ngono. Bojone Aku tak rono, Cak. iya bojone matek wong iki. Iya, iya. Iya. Oh, tak balik ya, Cak. Iya. Iya. Kon gak ada duwe aku. Enggak sanggup. Seneng aku, Cak. Cak. Ngomong. Tak rono kok aku, Cak. Ngomong Dik. Yo kok dhuwit ta? Heh? Yo kok dhuwit ta? Lah apa? Lah terus Wong keroken atakno. adusa ta? Aku sangono kok, Cak, Cak. Ya lek sangoni. Iya, sangono. Mas, sembarang gak koyo kuntet. Iya percaya. Arek enom ngono gak duwike, gak apa-apa nek gak koyo tuwek-tuwek ae ya. Nanti mang. Gandeke kok gak ono. Kon gak kon golek dhuwit ta? Oh, padha kerene pungkasane. Ya, Ya, budal. budal. Iya, Cak. Engko enek kepethuk maneh. Nek gak ono kendaraan mlayu aku nek gak apa-apa. Masalah wis arek kok iso teko don muni nek. Ora maksamu kate ngendhok. Ku apa abane iki? Oh. Lapo kok dilat? Ya apa rasane? Tuwek-tuwek aja pringisan penuh. Kon gak ngerti susahe aku dadi embok, Mbok. Mbok. emak, mama. Heeh. Aku kelangan anak. Aduh, Mbok. Tabane tung tak teko iso moro teko-teko moro guyu iki lho. Guyu matamu ah. Ya apa, Cak? Tangan anak elang, Cak. Oh, Nyilitang. kok nyilitang ya. Tapi nyilitange Cak Din. Eh, pungkasane Anakku aku sing tau nglairno iku, Cak. dadat demuro, demuro. Tunggu kakekmu. Meno jek badan mon ngocake tapur deki mateh de. Eh, minggir, minggir, minggir. Tak jake ngocak. Abi dak ketemu, Bu. Lah kerabi teng ora ketemu hede. Eh, bede makan telok menggok je. Ara apa dah makan telok menggok? Telung minggu lah. Nek petang minggu atret. Eh. Kon mek gak iso ngomong Madura aja ngisi-ngisi wong Madura tak bacok matamu kon. Mamula nek gak iso ngomong. Buk rek Madura. Engko rek Madura, Kak. Oh. Kuntet rek Madura juga. Madura di mah hede. Oh, mon bede. Beda apa? Bede gelen. Mun tak bisa ngocak Madura aja ngocak. Todus be orang je. Iku tak ngomong ngono. Jek lapolah hede. Aku iki nangis, aku iki bersedih. Bersedih. Alah. Kok iso nangis ono nadai lah. Peno jati kurang ajar tuwek-tuwek nyingitno anakku kon. Tuwek-tuwek nyingitno anakku. Ora jengking iku. Kok ngono wong ngomong ambek kok sisile. Lha kok jengking-jengking ngene ditawak-tawakno. Bokongku dikerowoki ya. Heh? Bokongku. Lah ngono kok iku codot aku. Lah kok ditawak-tawakno arene. Ojo maju siji, ojo maju loro. Nek wong Madura gak wedi ambek kon. Kon ketara tampang copet, kon tampang maling kon. Oh. Kon nyingitno anakku kon. Kon kate merkosa anakku. Iki ngopo kawitane ngomong apa Madura iki? Aku ngrasakno Madura repot Madura iki. Kon nek kate merkosa anakku aja macem-macem, aja diperkosa, mboke perkosan. Lah lah. Lah aku dikongkon merkosa aku Daniel lho gendeng. Tapi gak apa perkosaan, Det. Heh? Perkosaan. Lumayan. Kon berarti sing nyingitno anakku. Sing nyingitno anakku kon. Heh? Kok dhisik lah, Bok. Bok, Bok. Sapa sing nyingitno? Lho kon ternyata. Kon. Kon sing nyingitno anakku. Nyingitno anak peno sapa sih, Buk? Anakku ayu, lencir kaya aku. Oh. Nur, anakku. Oh, Nur Mudaya. Anakmu jenenge Nur. Nur. Jenenge Nur. Peno sing nyingitno anakku. Peno nyingitno anakku, eh. Aduh, ndase cuwil. Nek ancene Buk ndeleki anake. Sakmene rambute. Iya dawa. Arek empuk, empuk kaya bikang, kaya aku empuk. Empuk, empuk, empuk. Wong weteng kaya dalbo kene jare empuk. Anak Riko. Weteng kaya saiki ku digawa mule taji. Salah, digawa mule taji. Temen iki. Iya temen. Anak peno digawa mule ambek taji. Nek kono dingkok-engkok anak peno. Waduh. Taji musuh bebuyutanku. Iya. Sing kaya remote AC iku. Iya. Ya musuh peno piye? Penara dhewe, Cak. Aku iki ro. Penara dhewe, Dik. Nek garo lapo ngomong nang peno. Minggir timbang kecipratan getih peno. Kate lapo. Taji! Oi. Peno aja melo-melo cak tak ambung kadasen peno. Berarti taji sing gawa. Iya, digawa taji anak peno mau. Mana aku digawa taji ya? Aduh aku biyen soro nglairno arek iku. Nglairno Iki nek wis digawa taji jelas anak peno nyengek. Aduh. Aduh, anak peno saiki. Taji! Mati peno kakane tangane wong liya. Lek, Cak. Moncak ocak ring Madura. Heeh. Daging loko lak derek meleh. Lho, Mon lok pisang kok mateni taji, ojo celuk aku Ibu Okta. Mati. Oh, mundur-mundur wong ditobrok. Sumbar kono lho. Kaya kacane ditukar. Mati saiki kon. Ya, ya apa? Wis, Purung tan purung kok dibacok taji iki kok. Gak wurunga kriwet dadi grogol. Iya. Timbangane awak dhewe nggo kene nganggur andelok. Iya, ayo rono diinceng. Ayo. Aku gak apa-apa bojoku nggawa perawan, pokoke nduk dalan tak dongakno kesamber bledek. Temen. Ayo Baba. Mari kelak musim udan Baba. Sambar bledek. Eling omah kon. Lho, gak eling ya. Apa deh? Tambah suwi tambah gendeng, gak nyebut, gak delok tuwekmu. Heh? Lapo? Lapo? Heh? Iki lho lapo nyenane iki lho. Bojone lho sampe ra giwangan. Kon wong lanang kok ngene polamu lho. Aku ngene iki nek ilang ketara. Ketara piye? Oh, nang ndi wae tadi gak enek. Oh, lek gak enek. Oh, lha iku piye? Ketara giwangan. Tambah tuwek gak tambah. Gandule apa iki gandule? Heh, gandule budidaya. Lha iki anggota asli. Sing gandul ngene ya boncengan. Berarti nek gak ndek ngono boncengan. Boncengan. Aku tukokno lek ngono. Heh? Tukokno. Ora usah tak tukokno. Meneh tak kei 12 berarti awak boncengane 12. Kethekmu yo. Endi? Ya ngene kethek. Lah iki. Kurang resik. Wis. Kurang resik. Halah, emane-mane. Berarti lek gak gawe ngene gandul Budi Wijaya Entertainment iku KW. Iya. Oh, aku meneh tukokno 20. Aja kuwatir, meneh awakmu tak tukokno. Terus, Polo tak tukokno. terus. Aduh. Muni polo jantem. Aduh. Sing duwe campur sari. Lah, Campur sarine apa? campur sarine Rahmat Wijaya. Terus. Cucu kae. Ayo ngeyel. Cucu kae. Ngeyel. Cuk, Macok rujukan oleh romplo aneh. Ndas ngobrol. Sing nanggap sapa? Eh, Sing nanggap sapa? Sing nanggap Polo Lasdi. Omahe kono lho, guliran lemah. Kacau, kacau. Jembek aku iki lho, Dok. Eh, jembek dhewe. Nek jek mate tak jembek. Lho, lho, gara-gara wis sama gedheane. Iku ngaco kok. Eh, aku tak dapet meneh lho. Ngaco. Saiki aku njaluk dhuwit. Eh? Njaluk dhuwit. Lah, wah dhek ini dhek ngenane gak tak kei blas. Njaluk duwite. Aku iku wayahe bayar arisan. Mangulo. Gak. Mangulo kon iki. Wong wedok ku nyambut gawe cacak pengalaman. Aja kok njaluk. Mosok awan tangane dilumano, bedhog dilumano, asar dilumano, bengi yo mlumano. Mengko urap. Ayo aku. Balen ana maneh. Sik enake lambemu. Lha piye katene? Anane aku njaluk dhuwit iki aku anak aku. Eh? Kon apa aku? Apa-apa, apa-apa awakmu. Aku dudu apa-apane. Oh iya ya. Eh, aku bengi iki bojo nyilih. Piye iki? Opo ta? Dong aku mari doweh kok. Duit digawe bayar arisan. Kok kei to gak? Tak kei. Lah bojone sing ayu dhewe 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 dhewe. Dek nang mulya. Ayo kene nduk duit. Dek ndi kene Mas? Wis aja kate alasan ana duit tak gak nek gak ana duit iku ngomong. Bosik. Tak gelene iki lho. Lho. Atuh, atuh, kari siji aja kok pedhot. Boleh. Ndi kene Mas? Kemarin aku kok kei amplop. Ya iya iyalah. Berarti kon mari iku ya, oleh seltip ya. Ya lah lah. DP nek lurah balong panggang mang ya. Aduh, Pak. Aduh, pinter bojoku. Tak buka ya? Ah, aja kok buka. Tak bukae. Eh, iki ngono adem-adem kok buka terus salam. Jare masuk angin duwike. Berarti duit gede atau marung mulai keterak angin malah dadi cilik. Lah iya, minus. Gak apa-apa, tak deloke. Coba iso. Oh, keterak angin temen, Cak. Apa? Mimpes. Lho, opo takon iki? Iki ngono dhuwit 20.000. Kok iso 20.000? Tambahno nulis situk e dadi. Aku katene bayar arisan. Ya. Ojo metu nang ndi nang ndi. Ya. Bojo. Aja joko lara ngono ya. Temenan. Sayange biar petuke joko lara. Ojo kae. Tak kei tengeran. Ya apa? Eh, wong bojoku iku lengah titik ojo, lengah titik ojo lho. Hei, gatel. Aku golek. Golek ana. Apa yang ngono? Tekane tenger ya. Ah, kurang-kurang ajar ini. Kok nang ngeri kok niba-niba. Alah, karepe jange njaluk. Eh, niba-niba, salbok. Eh, Nah, kon buka kok tengeri iki apa? pokoke lek enek bekase tripake cilik, iku berarti arek wedok. Lek ceritae gede. Wong lanang. Wah, wah, politik. Pokoke lek sampe awakmu metu, yo aja takok dosa kon. Ngongko sak karo kon. Krungu kuping. Mosore tengeran garai bongko. Aku. Terus piye jajal? Oh. Kok tengker. Kon dalem aku ki kan awakmu dhewe. Ayo, ayo, kate piye kon? Alah, alah, alah. Kate liwat endi? Aha. Oh. Aku punya ide. Ide apa? Tenang saja. Sebentar. Ora iso, ora iso. Alah, alah, alah. Alah, alah. Gak iso. Lho, kancil nek ngono. Lho, Budi Wijaya kok akeh kancile nek lho. Pinter. Kacau. Apa niki Mas Taji? Nenek tengeran ngene iki aja kok icaki. Aja kok icaki. Ketuwen. Apa niki Mas Taji? Oh iya omahku. Eh? Kula ajeng ngelek panggonan. Panggonan. Iya macam aku ngaron. Kok golek panggonan kate dianggrem be. Hah? Dianggrem. Dianggrem. Asuh. Mantanmu. Wah, muga-muga dadi mantane kae. Mirip-mirip mantanmu. Muga-muga. Nek tenan adu-adu. Kan ngeleki aku ane apa toh sayang? Oh, golek panggonan, wis golek panggonan, maksudmu awakmu turu karo aku toh. Temen, aja kuwatir. Soale aku mbok kene gak duwe bojo. Bojoku tas mati, Ya ta sayang. bisa berbledek. Lah iki karek 3 dinane aku golek hiburan. Aku sedih, bojoku mati. Kelekmu mampu brambang. Menawa aku 200 mau ya. Mat. Mata. Ada satpam. Sayang, Iya. aku wis kadung cinta karo sampean lho sayang. Hah? Durung enak iki kalau menit. Lah. Durung apa? Hah? Jare pembantu sampean. Heeh. Pembantu sampean sih. Pembantu. Lah kok lancang. Meneng ae. Sayang. Iya sayang. Ono tumbasno iku apa jenenge omah. Ah, aja kuwatir. Meneh tak tukono omah. Omahe tawon. Aku mari sampean transfer 20 juta. Tak gawe tuku siji iki, aku transfer maneng pokoke. Siji. Ah, Siji. aja muni transfer iki enek gluduk rene ya. Sopo sih? Heh? Iki pembantu. Lah ya wong pembantu kok lancang. Tracun. Wong atasane pembantu ae kok ya kok wani. Wani. Apa ngono ku? Eh. Nggih, nggih. Muni nggih, jangan. Lho ngene ta? Nah, nyembah. Mbak, yuk. Heeh. Nggih, Mbak. Ngono wani-wani karo juragan. Kon ngono jare wani-wani karo juragan. Oh, nggih, kula mboten mantun. Ngono wani karo juragan. Nggih. Kon jare wani juragan, Dirabi dhewe. dirabi dhewe. Oh, mboten, kula mboten mantun. Ojo sembrono. Oh, cukup dirabi dhewe nang aku piye? Eh? Aku piye? Oh, tak dobel. Oh. kurang-kurang ajar. Dadi wong aja kurang-kurang ajar. Dadi wong aja kurang-kurang ajar. Kudu nurut. Nurut gerakan. Kurang sabar. Lulu mosok ngene ditutuk. Hah? Kurang sabar ta aku? Hah? Gorong ngene kula meni. Ada apakah kiranya di Monas? Ada air mancur yang pandai berjoget. Mas, iki. Waduh, jane ndas sebelah loro iki. Aku melu kono. Aku melu kono. Mas, dilakno Mas, gak melu duwe iki. Ora ajar. Wes ngene. Mas Taji, Piye? pilih aku apa melu kono? Bosik. Kene ya abot, awakmu ya abot. Tak timbangi. Ayo timbang. Jare timbang, ayo timbang. Tak timbang. Kene ngene iki. Iki kene lho. Tak krowokane. Ayo jelasno, sapa arek wedok iki? Sapa? Bosik ta. Sapa? Iki sing wedok, iki sing lanang. Apa Ji? Ngomong apa Ji? Heh? Gendakmu yo. Heh? Dudu. Gendakmu. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iki gendakmu. Dudu. Lah kok duduk-duduk apa? Salah, goblok karo iki. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iki gendakmu. Ih, ngomong. Ngomong Ji. Kok goblok kok ketok sih? Sik, ngomong apa sih awakmu? Iki tak apa ya? Wong apa? Wedok, Lah iki. lanang. Lah lah iki wong wedok wong lanang. Ya bener gak awakmu mah gak ngomong ngono. Wong kon mah ngomong ngono. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iya. Lah terus aku kok anggap apa? Ngomong, Ji, ngomong. Eh. Bayaran sak kotokan ning bocah. Wong wedok. Wis aja alasan kon. Lho alas endi gak ada alas. Kaya embek kon. Kon nyingit anakku ana bukti ana saksi. Mbok kira kon iki ganteng, eh? Aduh. Wes gak usah ditakoni, Mbok ya. Gak usah ditakoni patenono. Gak apa. Oh, tak tono mental. Patenono gak Nek apa-apa. perkara mateni iki padha karo mateni semut ireng, aja kuwatir. Lah yo patenono aku lillahi taala meneh beras teko. Patenono. Menawa sik Beras. tak urus anakku dhisik. Beras. Minggir kon. Bocah, stop. Tak urus iki. Masalah aku ketantem iki tak urus. Kok sampe atos kene apane? Pakaro kere, pakaro kere. Pernot dijarno tapi tambah kurang ajar kono. Apa? Susumu glantong sisih. Nduk, Iya, Mbak. kon tak gedhekno cilik, tak gedhekno. Gak gede tak cilikno, cilik tak gedhekno. Tunggu. Tunggu. Ngaur, kok denging to. Kon gak nurut ambek wong tuwek kon. Kon diapakno Taji? Aku dinodai karo Mas Taji. Kon diapakno nak? Diuwek-uwek ping 10. Diuwek-uwek ping 10. 10 aku. Kon kurang ajar kon. Anakku mbok uwek-uwek ping 10. Bres. Sing uwek-uwek sapa nek tak krowoki yo? Kon timbang ngrowoki anakku, nyok wekku rowon. Moh, kegedean krowokamu. Wong kok. Ning, mek gak iso ngatur bojomu, mek dibacok wong Madura aja getun peno. Aku gak ngarah getun tambah tak bancaki. Bacoken gak apa-apa. Berarti bojomu iki memang temen salah. Mati ya. Mati kok. Mati kok. Hop, hop. Sik, sik ta, hop ta, kok sik ta. Kok lanangmu metu? Aku masih wedok kaya wong lanang. Wedok apa? Kok dhek turu tak gelok. Turu mbekuwake kayak telale cengungu. Iku duduk telale. Apa? Ndok puyuh. Ndok puyuh kok cengungu. Lah tambah modot. Tanggung jawab kon tambah modot. Ojo ngisi-ngisino aku kon yo. Kon ket biyen ngesir aku gak keturutan saiki ambek anakku kon. Lah kok ngesir aku awakmu lho tak diopo aku? Aku ki wong gendeng ta. Buktine aku ngoyo mbok dengkik. Lah tak dengkik kepengin ro bekakasmu e. Terus masih romek, wekku ya apa peno? Heh? Ya tak barno kayak ditutup wetik. Ngaku kon, kowe mundur tak pateni. Tak pateni saiki lho kon. Iya. Neng. Ikhlas peno bojone peno tak pateni. Ikhlas. Ayo. Mek perkara padha lanange, ayo geger ambek aku kon. Jek sayang-sayangan kon. Gedhe kok ketenge iku. Gak wedi kon lanang aku wedok, Cak. Apa karene wedok? Ayo. Tanpa senjata tajam. Wani aku. Lho, apamu tak wedi? Ayo geger. Dikira aku wedi ambek penuh. Tampanono aji sekol. Ayo. Apa? Sepurane, Cak. Kowe kok do gawe ngaco wong rumah tangga kon. Anakku dicolong, Cak. Iya, iya. Jare peno digawa Taji. Gak. Gak. Arek iki kabeh tak peniteni. Penitene kakekmu ngono ah. Dibunuh. Oh, aja. Ancene kabeh mang aku sing gawe ini. Kok iso ngono, Cak? Ya apa? Kok sebabe sing gawe? Mangkel. Iya. Riko eling. Abot mesti rak. Riko eling ngekek aku. Ayo, ayo. Ngekek aku dhuwit 2000. Ya eling. Mangkel rasane atiku, Cak. Walah, dadi awakmu tak kei dhuwit 2000 mangkel. Heeh. Bales budi kaya ngene iki, Mang. Ya apa carane aku bales kaya ngene iki, Mang? Aduh, kesuwen. Ayo.